siang hari ini. Oke. Mbak Dini mesem melau kurjan. Ora semet dulur nek ora munggah ya Mas Aris. Jelas dengan new manunggal. Kelingan manis eseme terus kelingan rama kebuyune terus nolan kasih sayangi karep atiku aklakon dadi bojone mesem do sayang wis duwe bojo nanging aku nduk aku wis kadung tresno longso miring do rasane ati yen sliramu rasine kelembakene dua tebang campur sari buat semua hadirin spesial warga Kalijodo dan Kalisering enjoy ning loro mas rasa tenan do mak senut-senut jambu alas kulit ijo gagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja mok emut rebut lali aku doa salah sumpah ning bati yen ku lagi jadi kawin tekad ning batin ora bakal luru ganti sumpah janji harap sehidup seperti ini seneng sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas ke manis rasane kowe tilas akeh wong sregep nunggu rondone sayange wis duwe bojo nanging aku nduk aku wis kadung tresno nelongso miring nduk rasane ati miring etan yen aku lak-lakon pelu duwene Manunggal Production terima kasih buat semua hadirin jambu alas kulit ijo sing gagas kowe duwe bojo ada gula ada semut durung duduk aja mok rebut sumpah ning batin yen ku lagi jadi kawin tekad ning batin ora bakal luru ganti rasa tenan itu manis rasane kowe tilas akeh wong sregep nunggu rondone sayange wis duwe bojo nanging aku nduk aku wis kadung tresno nelongso
lara kelakon melu duwene Jonggo alas ngoten kabiyares. mura-ura kaya wara kaya-kaya aku ki Pak melu duwene ning ki ming lagu nduk. Ming lagu. Kok sing nang kono kae ki loro atine. Sapa, Mas? Kae ngono to. Kono. Loro atine. Bejo-bejane wong duwe garwa ki gedhe dhuwur lurus tur ana mbeloke sithik. Apa? Ngadego sing lurus cak nduk ndelok. Sampeyan ngadego sing lurus ndelok. Gejal jenengan Maju. dhisik contone iki. Aku ora iso lurus aku isane rada kene rada gedhe.